Doha ana raja duweni asma Rajadoha lan duwe anak loro kang ayu rupane. Putri Candra Kirana arep dinikahke karo pangeran saking kraton Kahuripan kang duweni asma Raden Inu Kertopati.

Allah marang Chandra Kirana cepet-cepet budal minyak alas. Kula nuwun. Ana apa? Ngeten lho, Mbah. Kula boleh setuju kali pernikahannya Chandra Kirana. Kula pengen pernikahan ini dibatalke. Aku ngerti maksudmu. Aku bakal ngutuk Chandra Kirana. Sekian menoe. Ha ah, ah, ha ah, ha ha. Dirbah matur nuwun niki atanipun. Mboten sare, Pak. Kolo nyuwun ngapunten, <Sang> Mbak. Sakwise njaluk bantuan penyihir, Galuh Ajeng mulih menyang kraton kepengin ketemu romone.

dewe e nemok ke keong mas iku lan di gua mulai apa ini? Hmm. keong ini kok asik banget ya? kok oh, hmm. langsung di meja ya? aku wanya mulai ya? Ah. Huh? Sakwise nemu keong mas, Mbok Rondo mulih menyang omahe tanpa nggawa panganan. Keong Mas mau berubah jadi menungso ujug ucuk, -ucuk bawa rondo tangi Lantakit anak putri Siapa kwe? Ini cendukir <tuh> anak Masa diakir anak putri Nekak jodoha? Ini yang lainnya Ini putri-putri nekak jodoha Ini seneng kwe nendek Ini keong Mas yang disihir Kali yang kiniir Ya wasa nomen dek Ini kwe nendek Lama Udek-udeknya sekalai Bagaimana kwe? sawetara iku ing kraton kahuripan Raden Inu Kertopati kang wis ngerti kebenarane langsung nemoni Raja Dohok. Muncul Gusti. Gusti beneran ana apa kalih Candra Wirana kok sampe di sate kraton. Kira bakal ngerti dene syarat karo aku. Boten Gusti. Sebenere kalih aja sampun tok Candra Wirana. Iki ngerti karo sapa? Kita Gusti. Niki Gusti Penyihir yang diutus segala langsung kanggo untuk Condro Kirono. Aku aku. Nggih, leres Gusti ngapunten. Gelajeng, gelajeng. Nggih, Rama. Lho, ngapa kaget? Iki kanca mau to? Nggih, aku salah. Betul kowe. Metu. Ra dinu, go calori. Siap. Ayo melu. e iku Raden Inu Kertopati ngbara goleki Condro Kirana, sampai dheweke melbu ing salah sawijining desa lan nemokake Condro Kirana ana ing desa iku.

Sakwise Condro Kirono Bali ing pernikahan Raden Inu Kertopati lan Condro Kirono dilaksanakan lan dheweke urip bahagia.